Gang cepet tak konceno. Yang opening. Enak wis to. Jadi konsep adalah menjadi wanita yang mandiri dan tidak bergantung kepada kedua orang tua. Jadi wis kudu makani wedhus, ngono wi. Terus terus kudu nimbat letong sapi, ngono wi. Sapi. Wis mben duwe to. Malah tik-tik jan tak jepuk tenan iku. Nang Betul. Kita latih berlatih menjadi sok ben kuwi lho. Apa yang mbak kan ngene iki ora? Bojomu pembakan Zozo. ora padahal. Ya aku tanya tengah apa tuh? Jadi lek mana lagi? Jo kae ngonten. Dipakani sik ta wedhus iki? Lah lek kerahane kalau santai no. Kita itu malahan. Ngono njaluk pacang ganteng gede dhuwur tentara. Siapa sih kalau Cepet. Cepet. Sugi. Pas ular serit. Wah, tahu. Coba apa ini? Ini apa gancol? Nah, cepet. Pakane wedhus e. Kalau digambar padahal. Gak sah ki mangan tok ki wedhus ki. Iki saiki meno. Oh, dia mau dipangan ya silakan. Mabune belum kuweni. Gitu. Gak mampu. Urung budet ya. Lho lho nek sak lho. Itu apa kak? Mancing duk. Hah? Pancing ini bang. Lho gak cadel lho. Lho kanak kirimu. Candel no terawang-terawang. Gak apa-apa iki. Makane kembang kuning lho. Jalan yuk. Hah? Didol mbahmu, wong manak didol. Oh, kesel kamu. Tawan iki. Tawan sini. Aku pengen nonton dari Mas lo, tempat lagi nih orang nih. Ngawur pendik ping guyu apa. Guyu wae. Aku ning kamar ya. Ngene terus. Aku sampai gak tuh sampai jam 3 kentir tau, ngalasan. Ini aku gak pengen delok. Nene, anu nih banyu nih, cambar gawa. Dipangan. Karo ya. Ngomongane iki aku gak niat delok. Delok sapa mbol? Rung kan sampe delok tau. Harus roti ta, pas lagi bujal gung asik. Pas ning kono, lagi suwi ya tau. Ya. Arep digambarai wong panik, terus mulai teko omah. Iki asik bareng ngono. Terus pas soalnya di zoom, kalau gue loh, kayak gini. Komennya aku gak kuat. Aku gak kuat. Komennya kelejingan komennya ya. Dan Mbak Vina ini, kamu umur berapa? Pas misalnya saya nakai 2 tahun Mbak Vina 2 bulan. Ngawur. Dan tahu keringet gini gitu. Enak, kayak Enak wi. keringet adem dia. Terus bawa ya. Ya, pintar ya nih. Ini sana gawal goreng ya. Wes tenan sing goreng aku. Enak pol. Gurih. Ya Allah ngesakno banget. Terus udah. Tuh. Tak bakal nyoba. Di sini apa mbok kayak pelet toga? Oh, kopi tok. Tadi campur kok pelet ya. Ini iso dipakani akeh lho. Kan makane sithik tok. Terus kan nyamber, kan ngentas kae wis. Tugasmu wis bar. Wis kalau tugasku mau menyapu satu rumah Indonesia Merdeka. Terus makani wedhus, ngentas kae, nyamber. Wis sulak-sulak, bisa-bisa. Wis. Yang nggih kopi ya wis. Lah nyapa? Nyeting kowe, aku pengen nyeting kowe. Apa toh?
Gimana perasaan Anda live tadi malam? Guyu terus we. Ora. Kurang ajar we. Ora. Ana komen ngene guyune iki nular ngono kok. Oh. Oh iya Masa toh. nular piye? Guyu kan ora penyakit ki. Lah ngawur. Aku kan menghibur karemu. Iya. Tapi wong gak nesu ya. Ora tenah pisanan mesti omongin. Wis diomongi. Aja nesumul. Wong apa? Aku jipuk mulih di ibungi tak ada dashboard ngarepe kok. Ngawur. Tapi Ini kok malah tak dashboard ngarep. aku roh tapi mbok gendong pas wing gendong nyapa wing guyu kekelan. Sopo? Penonton Alah. bajingan. Tapi lucu. Tapi wongnya saiki ketemu Mas Nopek loh. Wis dijak konten. Wis dijak ngonten. Jadi wong arep dijak apa foto bareng. Amandaku ki kumat, mergo aku kan turu ku 3:30. Ya kan, terus tangiku jam 5, Bos. Amandel wi tinggal meremai amandel. Kene amandele tak nggon lawu. Wis. Lho, kok gantek? Kembang delok to. Godhong ke atas sih lho. Iki anu tester. Wis ada perubahan. Oh iya, sik ya. Ga pancing, ga pinjam pancing. Ya. Ki apa to semangka ki? Ki semangka aduk. Di. Iki lho dipangan lho. Berapa iki banget? Sampe nih papat. Saya tak coba pancing. Dia gila. Terima kasih ya, aku sembah kayak nemi. Jadi aku gak dian mangan bos, soalnya mendulku loro, makanya mangani kur siti ngono terus tak ambil obat mana aja nih awak ki adem panas. Lah umpannya apa ga? Hah? Bukulan cacing? Tester bos ki. Tester ya dulu. Kela dulu cacing. Boleh cacing menit ga? Ceplok ngisar. Dia mengaktif bos. Malah kembang ke atas ya. Mega karbon loh. Apa karbon wi? Sekarang ya. Masa? Ini lagi enak tuku pas mulai rekreasi ya. Oh, neng kono lagi cacing to ga? Lomba mancing bawal piye yo? Sonani bapak. Oh, gak ero lho, ora ndelok konten iki kok wonge. Wonge selalu memantau kontenku. Sebenarnya wis mancing sih. Masalah si Senin carry. Wonge nek aku gak ngonten ngono kae langsung di trek kono ndasu. Ora ngonten wis dina jadi. Dulak terus ya nih. Nah, iki langsung aku. Lah wi pancing apa tuh masih kok ndek nih. Wi apa macam welut to wi. Ngeduk sing aduh. Nah, Drone iki. dia langsung duk. Nila. Iwa apa ini nila. Nilane suwi ya, nila ki suwi ya. Wis bedodok apa rong ga? Hah? Wis dadi mine. Bawale kok gak tau metu ning dia. Langsung nila semua. Gede wi. Bawal. Wi lho sakmono wi gede. Weh. Gede aduh sakmono. Tapi gelis gede bawal timbang nila ya. Iya, bawal kan gede ngene acung kok dia. Ya apa to rapi iki? Wis koyo ngono lho. Goreng gak apa-apa to, Duk? Watos dibak ibu iki. Apane? Anu. Lambene. Padha ke to? Ala mancing apa lho? Aja diplongno. Lah kayak iki. Minggu malas lambene rusak digoreng. Digoreng. Kowe pengen goreng? Ya kowe panganan. Lho. Iki lambene rusak Mas Rani ben. Ben. Kayak iya. Bawal ki kuat. Terima kasih ya Mas PI dan Dukawan. Kes pemasangan PLN ke, Bos. Tet.
Aku mau dikekno mie Mega, jadi kita tengok dulu. Bye bye. Kita tengok dulu. Ke? Siap. Dia Mega. Mana punyaku? Mana? Kayaknya buat campur. Loh ini goreng apa tuh ke? Kurang. Gimana aku kuat? Gimana aku saya DM ini? Coba campur am ini. Gak. Iya. Dewe lah. Kok akeh men gak mungkin. Gak mungkin soal kikinya mah. Nyata. Dikira telu aku dek mang. Ya ben ya. Siro lu. Gas. Kasih ya. Makasih ya sebagai nami. Oke. Iya ya. Makasih ya. Nek kowe loro ya gentenan aku sing nglayani kowe, nek aku sing loro ya gentenan ke. Ya. Apa kenal? Iya. Tak keprok wae. Kita coba mie buatannya Mega tuh. Kok sithik men kuahe. Bismillah. Iya si serap mie kayak wakeh kok. Enak habis sak menit. Terima kasih bos buat Mas Pi dan juga kawan dan Mega juga. Terima kasih sudah membantu vlogku hari ini ngisine sita-sita ya bos. Soalnya awak lagi gak penak ya kan? Pas pergi. Pas. Awak lagi gak penak bos, lagi emang baru ngombe obat tapi gue iso turu ga. Soalnya enak wong PLN teko aku langsung ngekno kopi terus Mas Nopek dan kawan-kawan teko aku ngekno kopi. Jadi kayak keringet ki adem ngono lho. Gak kayak kowe keringet sehat ngene iki gak keringet iki. Sumuk ta. Lah nek aku gak sumuk gak adem. Berarti keringat dingin. Angin duduk wae. Cangkemmu iki lho kosok. Duduk angin. Ngawur. Terima kasih ya, Dek. Salam dulu. Terima kasih atas kerjasamanya. Closing dulu. Jangan lupa. Jangan lupa nonton konten Kulot Junior. Terima kasih. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.